Dalang niki tondo akrab kita sebagai seniman kepada perangkat desa wonten Bagas mriki Pak Lurah Haryono. Jenengan tenang mawon, menawi seniman niku pun napa nggih istilahipun menyebut asma panjenengan niku berarti seneng tresno kalih panjenengan, akrab ngoten lho Pak. Ngoten. Pramila matur nuwun ugi dumateng sedaya keluarga besar wonten ing perangkat desa Bagas mriki sampun memberikan tempat fasilitas untuk pertunjukan wayang kulit pada malam hari ini yang ternyata sedaya warga masyarakat remen sedaya. Nggih to Pak, Bu? Alhamdulillah. Pokoknya aku janji ya Bu Kesi, pamane ing Lampung kene sok kok gelem wayangan tenan. Terus yang ditanggap aku tak diskon 50%. Wah, tenan to? Sik aja seneng sik. 50% DP, 50% pelunasan Pak Lurah. Jadi podo ae ora. Lho, ora apa-apa. Pak Dalang mboten napa-napa. Awake dhewe teng mriki niki teng Bagas niki napak tilas mara tuwa kula Mbah Sukron Suwanda lho. Dadi riyen kan Mbah Sukron menika dipun tresnani kalih warga masyarakat Kediri dan sekitarnya khususipun Bagas mriki. Dadi yen sehut taun ngarep ditanggapi diparingi diskon no, aku yo ikhlas. Tombok sithik ora apa-apa, sing penting warga masyarakat seneng atine ngono. Pak Lurah Haryono batin, "Halah ngomong apa?" Nggih. Nggih. Nembang Bu Kesi. Ayo nggih. Nggih, iki kanca-kanca penggemar Mbah Sukron ya do rawuh iki Pak Tulkiyem. Tulkiyem ngek, seneng ngrokok godang garam. Ngono kae lek Mbah Sukron piye? Ayo, elok tenan iki. Monggo dandang dolanipun. Bu Kesi. Menika anu Bapak Hadi Setiawan bilih Medion ugi ngawontenaken ulang tahun. Dalu menika ulang tahun Golkar yang ke-61. Menika kula monitor saking YouTube. Menawi teng YouTube kula dalu menika teng Badas mriki penonton 1.700. Menawi wonten Medion menika 1.500. Wah iya. Menarung atus ya. Yes. Oke. Bojo kaya ngono lho. Karo mase saingan. Oh, ngono aku guyon karo masku ya ngono kuwi kok ya. Sing rukun. Heeh, sing sayuk. Sayuk iya rukune mbuh. Ayo. Enggak. Ugi kula aturaken dumateng sedaya para pamirsa, sonten wau kula minggah panggung kok hawane kok suwepi banget. Bareng wayang diwiwiti sing kepareng rawuh njludak nganti semene, ini menjadi bukti bahwa
penonton Kediri adalah penonton promotor lestarinya budaya Indonesia khususnya wayang. Ya. Terima kasih, terima kasih. Ayo to sambung rasa nanging wanci sambung rasa kok wanci dalu. Mergo lek ning omah awan lak kumpul karo bojone. Lek bengi iki nyinden, lepas dari suami akhirnya sambung rasa liwat WA. Nah, iya. Kuwi bener-bener terjadi, bener-bener terjadi. Ayo. Terus ya model ngono kuwi akeh. Ayo. Nyinden ngono kuwi. Wonge teko. Tan ana ingkang rubeda direwangi muling Pak Sepurana. Ayo. nyunta tresno senadyan mung serana piranti nyuntak tresna nadyan lumantar piranti tegese liwat HP. Pripun Bu? Gambarmu langgame Bu Kesi mangke nggih dangdut dicocokne karo yuswane
Mbak Diajeng Chandra Mulya karo Mbak Trihastuti men jumeneng. Oh, Mbak Diajeng wis wani jumeneng. Wis nadyan wingi bar-baran. Iya, tak tunggoki lho. Iya, wah, jan buka 17. Ayo lahir wedok. Arah. Dadi mbah pisan. Ayo. Monggo telaske Bu Kesi. Mendah baya yen